Umpama ngaten Allah mungkin masih angan-angan wong elek ya suaranya gitu. Yo teman ora ngomong aku ya krasa. Sedi ala Muhammad. Lah kuwi perkarane nggarai suul khotimah niku napa? Wonten syair pun terangaken ini wis tak alarm sak jam seperempat alarm dering saiki wis dering piye diterus to Bu ya wis tak cepetno ya seneng wong wedone dicepetno khamsun biha qadhi fasu ul khatimah wa hiyal kalamul adanil qaimah wa kadataha unan bi sholati wa surfal khom riwal ukukul adanil qaimah sedia Allah Muhammad pun apa artinya toh das 5 hal dieling-eling dibekuk drijine agar tidak mengulang-ulang 5 hal setengah saking nggarai sedo suul khotimah. Pertama, wahiyal kalamu lazal adzanil qaimah. Pertama ada adzan, nomor loro eneng komat, tapi nyatane wani rame sak karepe, wani ngoceh sak geleme. Ngeten iki ketoke remeh tapi gedhe dosane tur ngawatosaken suul khotimah. Dering-dering ibu nggih. Makanya winginane kok eneng adzan rame, winginane tapi saniki bakdo ngaji niki. Sampeyan nyetel HP banter ndak dimatikan, nyetel TikTok banter ndak dihentikan. Sampeyan ngoceh sak kancane ning mirat ngono. Sak tanggane nyanyi kok nang adzan buyar langsung. Alhamdulillah. Ya pokoknya bar salat kancane goleki neh ora apa-apa. Ayo yo diterusono. Apa? Lah gek mung lurun teko paslon lho kok dadak keteraken. Alhamdulillah, saged dipaham. Terus sampean takon dan anak-anak serame lek Bu, sampean kudu sadar anak-anak niku disayang kalih Gusti. Buktine apa? Ora salat, ora dicatet dosa. Ora poso Ramadan ya ora dicatet dosa wong anak. Makanya yang kula jenengan pengen urip mulya, bahagia, kudu gelem mulyakno anak ngono. Lah dalile apa? Sampai besok kon mati sawayah-wayah sing mikul kuwi anak-anak. Janji saiki anggere anak-anak mbok senggreni. Allah. Ini sumber ra malah dipikul. Paling digledek. Gedek banterno menyonyong yo. Wong wicri wis pitung kecamatan ora. Cocok. Betul. Lah berhubung niku disayang kalih Gusti Allah makanya ning adem dhek rame ya ora dosa. Betul. Tapi wong tuwa ngulang sae, rak ngoten to, Pak? Nggih to, Bu. Umpama ning adzan Allahu Akbar. Mungkin masih angan-angan wong elek ya suaranya gitu. Yo teman ora ngomong aku ya krasa. Sedi ala Muhammad. Lah kuwi kok ana bocah cilik rame, cah 7 napa cah 5 nglumpuk mesti rame to bong jenenge. Bocah jenenge bocah mesti rame lan nek ora rame malah ora
bocah lumpuk cah wae cah teloro cah lho mesti rame wong jenenge bocah lha kok ana sitok meneng ae berarti sitok niku malah perlu disuntikno dadi lho kena apa kok sitok ora gelem rame ngono apa kena omikron omikron lho iki mbok disimpen ora luas wis tak tutupi kok ngene ini kelas katok nih kemana sudah lama betul ya kok aneh adan kok cilik-cilik rame nek ngulang gini aku sampean jawil siji terus sampean didingi masjid langgar sing adan amin terus sampean beri isyarat satu jari templekno lambe setiap anak pasti paham dikongkon meneng ngrungokno adan cocok toh tapi isyaratnya satu jari mergi ngene lho Bu nek isyarat satu jari templekno lambe niki kesannya kunci mulut tapi nek dua jari niki kesannya cium jauh ya ngene lho Pak ya umpama kula teng mriki niki kok ana janmut ki liwat sampean paham janmut to Pak janda muda lha kuwi kaya janmut to lha kok tak celuk Mbak berarti ini jandane ya krasa elek ron ndelok ciyo tapi aku sayangnya wedi nek kecantol untu nih sudah Muhammad berarti satu jari templekno lambe paham Bu maksudku aja sampai cengar-cengar kok dodoan lewe gak kemandan masjid keadan langgar keadan lho kok ramai kapan di dusole nang biang terus bocahe rong karo nek dosa sampean sing gedhe dosane to langsung banter dhewe ngono kok ya cah cilik rame ora dosa lha sing ngeloko sing biang kok dosa lek padha rene ngono ya wis dieling-eling dene sallallahu Muhammad nomor 3 tak cepet aku dhewe pegel kok usus kuwi tahawunan bisolah eling buke ngono kok ngremehno salat maktubah sapa wonge urip ning donya kok wani ngremehno salat maktubah ngawatosaken suul khotimah ngono pancen kula jenengan sedaya niki diuripno ning donya niki sing uripno Gusti Allah. Enten tujuane apa dikongkon ibadah. Betul toh Pak? Ibadah secara umum yo kathah dandane ratan yo ibadah sing penting niat ibadah cocok. Tapi wis menawi dipaham yo dikongkon salat ngono toh? Nggih toh? Nggih, paribasane bakda subuh kok ngenteni luhur ijek suwe dinteni karo nyambut gawe. Bar luhur kok ngenteni ngasar ijek suwe dinteni sambil nyambut gawe. Mungkin bakda ngasar kok ngenteni magrib ijek rondok suwe dinteni karo nyambut gawe. Terus bar bisa ngenteni subuh rondok suwe dinteni karo ya mbok graya-graya apa maksudku ki ngono. Yang penting aneh niati ibadah. Makanya badhe sare niku sing luwih apik niku budal sare wundu riyen. Amin. Ya kaya tembangane cah buriku lho Bu. Wundu dulu, wundu dulu. Wundu dulu, wundu dulu. Wundu dulu, wundu dulu. Wundu dulu, wundu dulu. Kuwi lagu ora iki. Arep sare luwih apik wundu dulu. Arep lunga luwih apik wundu dulu. Arep kerja luwih apik wundu dulu. Arep tapuk luwih apik wundu dulu. Wundu dulu. Wundu dulu. Arep kerja luwe apik wundu dulu. Arep tapuk
sampean badhe sare Bu wundu niku enak. Selamat seger waras, setiap ambekan kaitung maca tasbih. Enak toh? Kok umpama kebablas sedo, matine mati sahih. Lho. Lah bondo undu ra urung sampean badhe sare ya tetep ngejeding lan jablas undu pisan ngono kuwi. Pathik penake meneh sampean badhe undu terus budal sare, mapan sare. Amin. Kok lagi sak menit batal ora usah undu neh. Ngono. Ora kok Pak nusul terus sampean cenger-cenger gak keprebi. Piye kita ta? Kita ta. Kok ukrek kampung dhewe iki kita tahu iki neh. Ya ora usah ngono. Meneng-meneng gak iso kaya engkel kampung dhewe. Cocok Pak. Ya sampean yang kudu paham to Pak, memang wanita sing ngoten niku betul. Wong kono kuwi modele duwe sifat ogah tapi mau pura-pura tak mau sekalipun di dalam hatinya mau. Ngono. Apa gelem bareng ku? Gagate ngono. Anjen wanita niku makhluk keras kepala. Cocok Pak. Cocok kan sing keras yo kepalane tok. Liyane yo gembuk-gembuk. Pas. Ramandri weh. Tiwas duwe yo nyung wanur yo kodane. Liyane yo gembuk-gembuk. Ya kono nek incer malah gembuk. Nanti wong-wong. Sele ala Muhammad. Makane ngeten mawon nggih Pak nggih. Uripne donya ya wis ya ana. Ya ini mergawe mempeng ya wis ya ana. Ya ini nusan jempale ndas digawe sikil digawe mlaku ya wis ya ana. Ya ini ya sugih ya lagi ape nggih to. Ya ketoke muda sugih nek diwasi sak pribatan ya kaya muda sugih wong omah ya muda ape. Amin. Sepeda motor ya muda ape, betul. HP ya muda larang. Cocok. Ya tapi nyatane anggere petuk kancane sing dirtak piye? Ning BRI ning kur to ora. Cocok. Nek sing kancane nek kur genyo to ya. Nek kur lu anakane ra akeh. Nanti wong-wong meng. Jadi ala Muhammad. Makane eneng salat jamaah melok arang-arang ya wis ya ono. Ya ini eneng salat jamaah ora patek jingkat ya wis ya ono. Ya ini lah sakniki wis sepuh-sepuh, urip ya ora suwe karek sak sumukan kas. Gitu Pak. Ngono wong tuwa wis ngelingno. Kawruhana dununge urip puniki lamun binjang yen wis palastra wong mati ngendi parane umpamana peksi mabur mengsah saking kurungan neti jiwa ninggal kiraga bali marang yuanaku umpamana wong lunga sonjo jan sinanjan wong lunga sonjo wajibe bali bali nangis sarse bojo lanjut yang ngomong lijar-lijar kaya direk-rekno. Sudah lama niku ketoke gendeng nek wong saiki ngarani tapi nek wong biyen sesorah tuture wong tuwa marang putra wayah.
Alhamdulillah ngertenono dunungane urip puniki yen wis titi wanci palastra. Sampeyan paham palastra ya, Pak? Palastra itu mekane. Wong tembangane Gus Dur ya bener. Lamun palastra ing pungkasane. Ya Gus Dur kurang alim piye niku mawon tasih kersa nembang. Sedaya Muhammad. Nangane wong palastra itu mekane. Lah terus tembangmu ya bener. Wong mati ngendi parane. Wong mati ning ndi? Nek jadi sampean nemu ya. Ya karek semikul to. Yo bener wong mati ki wis ngono kae iki nek diparake karek semikul, tapi kan tetep digone kuburan to. Lah masa ape dijero ning pasar. Kok aku cacile didungi. Sedaya lama-lama. Ngono lan nek diterus tembang yo turipote dikandone kebon aku. Sedaya Muhammad. Sedaya Muhammad. Wae kok dewa-dewa masuk teku. Saiki wis sepuh-sepuh ning adan diusahana wis ning masjid utawa ning langgar. Ngoten ta Pak nggih? Ngono, ora kok wis umur 29, 5. 73, 75, 79. Ora mempeng ibadah, ora golek dalan selamat dunia akhirat. Lha wis sing jokeh rene wong iki. Dalan bayi. Lah sing tandur sing wis sepuh-sepuh kae. Ya sing enom ya aku ya 40. Ngene aja muda belia kok. Ejek layak pakai. Ben masih hilang separuh piye kok. Aja Bu. Sentimen iki karo aku. Tenan aja. Jadi ala Muhammad. Ya wes ngono ae Bapak ya. Ya wes nomor 4 tak cepet aku dhewe pegel kok ususku. Nomor 4 wali. Wasur balhom ngunjuk arah. Sapa wonge urip ning donya kok wana-wani mengulinakan. Ngunjuk arah ngawatosaken suul khotimah. Sedaya Muhammad. Ngono. Oh sepo-sepo kok ngunjuk arah torerun ya ora mungkin Pak, tapi putra-putrine medal sore ngono diacak-acak nggih Bu nggih. Nggih. Aja gelem mabuk-mabukan yo Nger. Apa ora iman? Kanggo tuku banyu. Apa ora watir yen mendem iku bisa ngrusak pikiran.
widodo wong tuwa tutur datang yoga gitu Pak ya lene jaman rek nomne awak-awak ngene iki nom-nomane ya ora ngono nyanyiane ya wanci wengi udan krimis ora suwe banyu kang tumetes kanggo seksinggon nangis wong tanda tresnani teko ninggalake aku liwung jeneng ati yen ora nyanding sliramu enak dong? Iya kuwi tembangane Yeni Inka terang ya wis selala Muhammad terakhir nomor 5 upukul waliden nglarakno atine wong tuwa sapa wonge ngibadah mempeng tapi kok senengane nglarakno wong tuwa ngawatosaken suul sampean paham wong tuwa to Pak? Paham sapa? Wong tuwa niku siji orang tua kandung amin nomor loro orang tuanya bujunya ini cara kene orang tua ya wis ngono lah sing penting paham nomor 3 sapa wonge sing ulang agama jenengan niku termasuk wong tuwa jenengan amin amin ngono makane kula jenengan bila mana kok tasih punya gurune kita mulyakno amin menawi kula jenengan daya gadah wong tuwa cek sugeng sampean mulyakno amin syukur nek deloki iso to mulyakno wong tuwa sampean paham mulyakno to Bu duwe bayang apik nggono wong tuwa kasur apik nggono wong tuwa bantal apik nggono wong tuwa ngono ora kok deloki wong tuwa bantal apik ngene dhewe kamar apik ngene dhewe kasur apik ngene dhewe sing wong tuane sepuh gak ning sor talang Allah lha kuwi prasam ki anakan pitik kok piye cocok lah mangke mboten delok yo aja gampang ngersula apa menarik krungu gerah ngelu nang gage jebablangan sowan mriko amin ngono ora kok dindari wong tuwa wong tanggane yo lha jere yo mloro wis delok toko ben ora yo wis ngene iki anak apa diberuk napa nuwa ngene iki anak apa lha train wong patung Sedaya Muhammad ya wis mulyakno wong tuwa lelek sedo tasoddaq lahuma bi amitoam sedekah rupa panganan diadiano ganjarane marang wong tuwa lelek mboten saged awidu au qiraatil Quran diwacakno kitab suci Al-Quran amin nek saged nggih setiap malam nek mboten saged nggih saben malam Jumat ahli kubur mulih nang kuwi kaya mbek aras-arasen trae tokor wis panas iki kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakali lamun ora dikirimi banjur betes kali nang kuburan mengko dalan tetangisan sholli wa sallim kopi rata umbi kok rata umbi lah kok tak umbi lah kok untung bentuk gelasnya maupun jubul Sedala Muhammad dari bentuk tadi didungak nondungak no wong tua amin toh
Niku aja beler-beler nggih. Ngono, paling ora sedina sewengi ping 5. Manda'a lil waliden khamsa marrah qadda abiha fastujibalah. Sapa wonge sing gelem ndongakno wong tuane 5 kali sedina sewengi padha karo iso netepi kewajibane wong tuwa sing wajib ditetepi karo yoga. Alhamdulillah. Karo dene ndongakno wong tuwa ya ora usah dawa. Allahumma firli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Istiqomah sedina sewengi 5 kali. Wa fil menawi kula badhe lepat nyuwun ngapura bebasan tenong ya ora nang pateke nuruti omong ya ora nang teke grepek gedang grepek telo lah kedhuwuren kursi lah kok dondone pegel rasane grepek gedang grepek telo sakmene lah rapopo kedawan ketok-ketok dhewe lan nek kurang dawa ya ngundang dhewe niki pun jam 23 lebih 10 menit. Al-afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.